awan lang kapisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'ala syahra Ramadan syahra 'azimil qadri wal manzilah indahu wa inda rasulih wa farada siyamahu 'alal muslimin wa katabahu 'alaihim wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa'lamu ma'asyiral ikhwanil kiram yassarana Allah wa iyyakum lil yusra wa jannibna al usra wa ghafara lana fil akhirati wal ula anna syahra ramadan sayyidus syuhur fihi anzalallahu azza wa jalla kitabahu wa ja'ala min layalihi lailatul qadri allati hiya khairun min alfi syahrin wa alfu syahrin aktaru min 83 sanah wa fihi tuftahu abwabus samai wa abwabul jannati kulluha wa tughlaqu abwabun niran wa man taqarraba ila Allah fi ramadan bi fariidatin adalat lahu 70 fariidah fi ghairihi wa man taqarraba fihi bi nafilatin adalat lahu fariidah yu'addiha fi ghairihi fanawafilu ramadan bimanzilatil faraid fi ghairihi minasyuhur min haitsu thawab wa faraiduhu mudha'afatun 'alal faraid fi ghairihi ila 70 dha'fan. Amma ba'du. Dumateng para bapak ingkang kula hormati, alhamdulillah kula sareng panjenengan dalu puniki Allah Subhanahu wa taala ngersakaken kumpul mulai bareng-bareng ngisi ngaji Ramadanan, keranten niki ngaji dalu berarti membahas tentang masalah sholat tarawih. Kula sareng panjenengan saben dalu iki insyaallah nglampahi sholat tarawih. Cuman kadang-kadang latar belakang atau sejarah iku pripun, asal usule ane tarawih iku apa, hukume pripun, sembahyang tarawih iku sae 20 ta 8 rakaat, waktu baguse wekdal pripun. Nah niki kula sareng panjenengan sareng-sareng badhe mencoba mengulas tentang masalah sholatut tarawih. Cuman keranten kita bingung siji wae ya. Jadi aku lawe kang deleng. Nggih, mungkin menawi minat insyaallah motokopi ka mungkin. Bayan sholatut tarawih. Teng mriki badhe membahas tentang sholatut tarawih. Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala jare Kanjeng Nabi man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi muttafaqun alaihi. Wonten keterangan hadis saking sahabat Abu Hurairah, beliau ndawuhaken bahwa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sampai Kanjeng Nabi, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Man sinten mawon qama kang lampahi salat Ramadan ning bengi bulan Ramadan. Salat bengi imanan karena memang percaya ning Gusti Allah, yakin tentang janji lan ancaman Gusti Allah. Wa ihtisaban lan karena amri ridho, amri ganjaran saking Gusti Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka dosa tiyang wau, dosa kang sampun lewat diapura ning Allah Subhanahu wa taala. Nah niku. Jadi man qama Ramadan, tiyang kang lampahi salat ning bengi wulan Ramadan tapi imanan wa ihtisaban niki Pak. Dudu riaan, dudu pamer, dudu tarawih apa sih supaya dialem boten. Tapi sholat ning dalu Ramadan memang dasar imanan karena percaya ning Gusti Allah, percaya tentang janji lan ancaman Gusti Allah, percaya terus mani ikhtisaban semata-mata karena liwajhillahi wa tawabi. Nah nembe ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dosa tiyang wau diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya qauluhu imanan yaitu ayat tasdiqan biwa'dillah lit-thawab wa qauluhu ihtisaban ayat talaban liwajhillah wa tawabi. Nah niku keterangane wonten dhateng kitab Subulus Salam, yaitu syarahe kitab Bulughul Maram. Subulus Salam karangane Imam Muhammad bin Ismail Al-Kuhlani. Qala An-Nawawi, seniki Imam An-Nawawi, sanes Nawawi Banten niki.
Menawi Imam Muhammad Nawawi Banten iki biasanya Imam Muhammad bin Umar An-Nawawi, tapi menawi An-Nawawi Tangerike maksudnya Imam Nawawi Damaskus Syria, wong mancanegara lah. Qala An-Nawawi wal ma'rufu annahu yahtassu bis-saghair wa bihi jazama Imamul Haramain wa nasabahu ayatun li ahli sunnah. Kang dimaksud dosa kang diapuran dening Gusti Allah ketika nglampahi salat malam datang sasi Ramadan iku maksudnya dosa cilik jari Imam Nawawi, dudu dosa gede. Dados dosa kang diapuran dening Gusti Allah ketika qama Ramadan iman dan wahtisaban ialah as-saghair dosa alif sampai Imam Nawawi terus mani dikuatakan datang Imam Haramain Imam ayat li ahli sunnah wa huwa mabniyun ala annaha la tughfarul kabair illa bitaubah. Tapi menawi dosa ageng ya kudukan tobat rihin. Tegese boten cukup kalian sembayang bengi Ramadan padahal dosa gede diapura boten cukup. Tapi illa bitaubah menawi dosa al-kabair dosa ageng maka cara supados diapurane Gusti Allah ialah melalui taubat. Apa je maksudnya hadis niku? Wal haditsu dalilun ala fadilati qiyami Ramadan. Hadis niku nuduhaken tentang keutamaan sembahyang bengi ning sasi Ramadan. Dados salat malam datang sasi Ramadan iku boten sami kalian salat malam datang liyane sasi Ramadan. Seniki kang dimaksud qoma Ramadan tegese salat dalu datang sasi Ramadan iki maksudnya salat punapa? Apakah maksudnya salat tarawih niki? Apakah maksudnya salat witir? Apakah maksudnya salat tahajud atau sanese? Jadi kang dimaksud qoma Ramadan salat ning dalu Ramadan iki maksudnya salat punapa? Apakah salat tarawih? Apakah salat witir? Apakah salat tahajud? Apakah salat awabin? Apakah salat istikharah? Apakah salat tobat? Nah, dengeriki wal murad bil qiyam fil hadits syarif adalah mutlaqul qiyam. Kang dimaksud al qiyam tegese man qoma, kang dimaksud sembayang bengi ning bulan Ramadan ialah mutlaqul qiyam sembayang bengi apa bae. Tegese sembayang sunah pun apa mawon lah. Jadi kang dimaksud salat dalu datang sasi Ramadan iki salat sunah pun apa mawon, boten kudukan salat tarawih. Mulane wonten keterangan saking kitab Kang Zinajah Wasurur yaiku karangane Kang kitab Kang Zinajah Wasurur fil ad'iyah allati tasrahu sudur karangane Syekh Abdul Hamid Muhammad Ali Qudsi iki nerangaken bahwa wa qawlu katsirina al-muradu bi qiyami Ramadan salatut tarawih ma'nahu annahu yahsulu bihal matlub la annahu la yakunu illa biha. Jadi wonten sekelompok ulama nerangaken bahwa kang dimaksud qiyam Ramadan ialah salatut tarawih. Iku maksude ialah annau yahsulu biha. Maksude qiyam Ramadan bisa dihasilaken lewat salat tarawih, ora kudukan salat tarawih bae gambarane. Dados qiyam Ramadan bisa dihasilaken lewat salat tarawih, tapi ora kudukan salat tarawih mawon, kena salat sanes-sanese. La annahu la yakunu bil illa biha. Maksude qiyam Ramadan saged kalian salat witir, saged kalian salat tahajud, saged kalian salat istikharah, saged kalian salat taubat, saged kalian salat hajat. Niku boten namung kalian salat tarawih. Wis seniki asal usul amai salat tarawih niki pripun nggih? Wonten keterangan saking kitab Kasyfut Tabarih fi bayani salat tarawih karangane Ustaz Abil Fadl bin Abdul Syakur iki nerangaken ruwiya an Aisyah radhiyallahu taala anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla dzata lailatin fil masjidi fa shalla bi sholatihi nasun thumma shalla minal qabilati fakathura nas
thumma istama'u minal lailati tsalitsa aw ar-rabi'ah falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falamma asbaha qala qad ra'aytu alladhi sana'tum wa lam yamna'ni minal khuruj ilaikum illa anni khashitu an tufrada alaikum wa dzalika fi Ramadan. Wonten hadis saking Siti Aisyah radhiyallahu anha bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dalu sasi Ramadan iku pernah metu nuju masjid sembayang sunnah ning masjid. Lailatan fil masjid. Fasalla bi sholati nasun, pada waktu Kanjeng Nabi sibuk salat sunah ternyata ning gure Kanjeng Nabi akeh sengintil. Dados kata sahabat sengintil melu kalian Kanjeng Nabi. Tsumma shalla minal qabila, sukiki bengi yang gerde kaya kuwen. Takaturanas malahan wonge nambah akeh. Jadi bengi pertama Kanjeng Nabi salat ning masjid, beli maning ning gure akeh sing ngintil. Bengi kaping loro nambah akeh sing ngintile. Hingga bengi kaping telu nambah akeh maning. Abir Rabi'ah. Akhire ning bengi berikutnya Kanjeng Nabi beli metu, tegese beli sembayang sunah ning masjid. Kanjeng Nabi. Falamma asbaha, pas pada waktu sholat subuh Kanjeng Nabi metu ning omah nuju masjid jamaah, sasampune sholat subuh pragat salam Kanjeng Nabi dawuh, qad ra'aytul ladzi sunnatum wa lam yamna'ni minal khuruj ilaikum illa anni khasyitu an tufrada alaikum. Dari Kanjeng Nabi kula weruh bahwa sampeyan kabeh iku sunnatum. Alladzi sunatum kula weruh tentang apa kang dilakoni ning sampeyan kabeh yaiku melu ngintil karo salat sunah ketika kula salat ning masjid. Mulane kula beli metu, apa sih? Beli metu khawatir bokoten salat bengi ngarani hukumnya wajib. Kanjeng Nabi ning bengi kun beli metu salat bengi ning masjid apa sih? Khawatir karena khawatir salat bengi bokoten dianggepe wajib. Lamun wajib kuwe umate masang ngara kuwata. Lamun bengi salate wajib hukume. Wa dzalika fi Ramadan. Nah, peristiwa kun ikut terjadi pas pada sasi bulan Ramadan. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud. Wa anha ay wa ruwiya an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil lail fa shalla fil masjid fa shalla rijalun bi sholati fa asbaha an-nas yatahaddatsuna bidzalik fastama'a aqtaru minhum fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil lailati tsaniyah fa shalla bi sholatihi fa asbaha an-nas yadhkuruna dzalika fa qataru ahlul masjid min al-lailati tsalitsah fa kharaja fa shalla bi sholatihi falamma kanat al-lailatur rabi'ah ajazal masjid an ahlihi falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kharaja li salatil fajri falamma qada salatal fajri aqbala 'ala an-nas thumma tashahhada fa qala Rasulullah amma ba'du fa innahu lam yakhfa alayya sya'nukum al-lailata walakinni khasyitu an tufrada 'alaikum salatul lail fatanjaju anha. Wonten malih keterangan hadis saking Siti Aisyah bahwa pada waktu tengah dalu Kanjeng Nabi medal saking riya nuju masjid. Fasala fil masjid. Akhirnya beliau salat ning masjid. Fasala rijalun bi sholati, ketika Kanjeng Nabi salat ternyata ning gure ada sahabat sing ngintil Kanjeng Nabi. Pasbaha pas waya esuke sahabate pada kanda ning bature akhirnya bengi kaping 2 nambah akeh. Jadi ning bengi pertama Kanjeng Nabi salat ning masjid, ning gure ternyata akeh sahabat sing ngintil. Pada waktu subuh sahabat sang bengi mau pernah sembahyang karo Kanjeng Nabi wara-wara ning bature esuk-esuku. Babak kula jimu bengi jamaah karo Kanjeng Nabi. Akhirnya bengi kaping pindho tambah akeh sang melu Kanjeng Nabi. Awane pada kandha maning akhirnya nular kandha-kandha ngamprak. Nggih nambah akeh. Bengi kaping 3 nambah akeh. Bengi kaping 4 masjide wis kebek kenang wong. Fakharaja fa sallallahu bi sholati falamma kan alilatur rabi'ah. Bengi kaping 4 masjid kebek. Tapi Kanjeng Nabi beli metu. Ning omah bae sembayange orang metu mari masjid. Falam yakhruj ilaihim hatta kharaja li sholatil fajri. Pas ketika melebat waktu subuh Kanjeng Nabi nembe medal saking riya nuju masjid ngimami sahabat kang datang masjid mau kang yaiku salat subuh. Sasampune salat subuh Kanjeng Nabi khutbah lamun seniki kah dari Kanjeng Nabi ama ba'du tumata syahada Kanjeng Nabi maca syahadat terus Kanjeng Nabi dawuh bahwa innahu lam yakhfa wa sahabat beli samar tegese kula weruh bahwa sira kabeh iki mubengi ku kumpul ning kene
Iya, pan sembayang karo kula. Cuman kula ku beli metu khawatir bokatan disangka wajib sembayang daluku. Lamun disangka wajib kowe patang jaju anha sampeyane beli pada kuat kowe. Kokon gal wengi nglakoni tahajudku. Lamun wajib ka. Nah iku saking welase Kanjeng Nabi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yurghibu fi qiyam Ramadan min ghairi ayyamurahum fihi bi'ashimah. Saking sahabat Abu Hurairah beliau ngomongaken bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku memang dorong tegese demenaken ning sahabate supaya gemar supaya seneng lakoni salat ning bengi bulan Ramadan. Tapi Kanjeng Nabi pun ku ora berarti majibaken. Kanjeng Nabi nganjuraken sahabat supaya salat dalu saja Ramadan tapi bae ora majibaken, cuman nganjuraken. Fihi bi'azimah. Ghairu ayyamurahum fihi bi'azimah boten. Fayaqulu akhirnya Kanjeng Nabi dawuh man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jare Kanjeng Nabi sinten mawon tiyang kang salat dalu dateng sasi Ramadan salate karena percaya Gusti Allah, karena amri ganjaran, amri ridha Gusti Allah, maka dosa-dosa tiyang wau kang sampun dingin diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Nah niku iku anjurane Kanjeng Nabi tegese dorongan Kanjeng Nabi supados umate nglakoni salat dalu sasi Ramadan iku dorongan kang hukume sunnah sanes dorongan kang hukume wajib. Jadi salat bengi hukume sunnah berarti sanes wajib. Nah, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru ala dzalik. Peristiwa kados mekaten tegese salate sahabat ning masjid iku terus berlangsung sampai Kanjeng Nabi wafat. Tsumma kana al-amru kayakun seterusnya terjadi seterusnya mengkoten. Tsumma kana al-amru ala dzalik fi khilafati Abi Bakrin sampai pada permulaan sampai pada kekuasaan Islam dipegang ning sahabat Abu Bakar iki para sahabat salat ning bengi Ramadan masih kayakun carane durungan antara jamaah ka durung. Wa sadran min khilafati Umar terus permulaan ketika pemerintahan Islam dipegang ning sahabat Umar ya cara masih mengkoten. Tegese durung resmi ana salat tarawih ka durung resmi. Qala al-Qasqalani yakni ala tarkil jamaah fi tarawih maksude keadaan salat dalu datang sasi Ramadan pada waktu Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi wafat sampai pada Khalifah Abu Bakar sampai pada permulaan Khalifah Umar bin Khattab iku salat tarawih durung ana jamaah. Tegese masih bebas lah. Yakni ala tarkil jamaah fi sholatit tarawih. Wa ana Abdurrahman ibni Abdul Qari annahu qala saking sahabat Abdurrahman bin Abdul Qari beliau dawuh bahwa kharajtu ma'a Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu lailatan fi Ramadan ilal masjid. Jare sahabat Abdurrahman bin Abdul Qari ngomongaken kula si Jedalu pernah keliling karo sahabat Umar bin Khattab. Jadi sahabat Umar bin Khattab pada waktu dari presiden iki bengi-bengi ku keliling ning penduduk kampung lho. Keliling. Pas pada waktu dalu niku kelilingnya karo rencange kang nami Abdurrahman bin Abdul Qari. Iku mlaku-mlaku memantau keliling dalam masyarakat situasi kayak apa ning bengi Ramadan ku. Ilal masjid ning masjid-masjid kan. Jadi kelilingnya ning setiap masjid, ngontrol ning masjid-masjid lah. Faidanin nasu awza'un mutafarrikun yusalli ar-rajul li nafsihi wa yusalli ar-rajul fa yusalli bi sholati rahtu. Ketika keliling ning masing-masing masjid ning kono beda-beda. Ana masjid kang salate wonge didewekan ya ana masjid maning kang salate ning kono ana wong salat nggure akeh ngintil ya ana ning pojokan ana kang salate dewekan. Ning kene anak kang salate jamaah ning kana ana maning kang wong loro. Jadi ora karuan lah. Yusalli rajul li nafsi anak kang salate dewekan. Wa yusalli rajul fa yusalli bi sholati ar-rahtu ana maning salate akeh ngintil ning guriye. Faqala Umar akhirnya sahabat Umar dawuhaken inni ara law jama'atu haula'i ala qari'in wahid lakana amsala. Ya sahabat Umar lamun bae kumpulaken kayane lebih bagus buah apa kayane. Lamun bahasa kene kan.
Inni aralau jama'atu haula'i ala qari'in wahid lakana amsal. Lamun bae sahabatku tekumpulaken kabeh nganggo imam siji aja kaya pun care kayane lebih bagus apa kayane. Tsumma azama fajama'ahum ala Ubay bin Ka'ab. Akhirnya sahabat Umar berencana supaya salat bengining malam Ramadan dikumpulaken imamnya siji bae. Akhirnya rencana mengkoten. Tsumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra wan nasu yusalluna bi sholati qari'ihim qala Umar ni'mal bid'atu hadhihi. Akhirnya sawise sahabat Umar ngumpulaken sahabate ngangkat imam yaitu imam siji arane sahabat Ubay bin Ka'ab. Jadi pertama kali sahabat kang dipercaya ning sahabat Umar supaya ngimami tarawih ialah sahabat Ubay bin Ka'ab. Akhirnya resmi sahabatnya sembayangnya jamaah kabeh kalian imam siji yaitu imam Ubay bin Ka'ab. Pas ning bengi berikutnya sahabat Umar keliling maning kalian sahabat Abdurrahman bin Abdul Qari. Ketika keliling ning kono sahabat Umar deleng masyarakat wis rapi sembayangnya ka jamaah kabeh. Beli kaya bengi mau lah. Nah, ketika sahabat Umar ningali masyarakat wis rapi salat tarawih, sahabat Umar yang ngomong ni'mal bid'atu hadhihi. Yakinli bid'ah kang paling bagusku. Maksudnya apa? Salat tarawih jamaah masa Kanjeng Nabi dereng wonten. Anae pas ning sahabat Umar berarti kan bid'ah. Bid'ah ialah pekerjaan kang langka ning zamane Kanjeng Nabi. Nah mulane ane salat tarawih iki pertama kali ane jamaah ialah pas pada waktu Khalifah Umar bin Khattab. Mulane jamaah salat tarawih hukume bid'ah, tapi bid'ah kang sae iki. Nikmal bid'atu hadis. Sebagus-bagusnya bid'ah yakin ki tegese salat dikumpulaken dadi siji. Wallati yanamuna anha afdalu minallati yakumuna yuridu akhiral laili wa kana an-nasu yakumuna awwalahu. Sembayang waktu bengi tegese sawise turu lebih bagus daripada sembayang sedurunge turu. Iki jan kene. Wa kana nas apa sih sebab kebanyakan manusia waktu pun sembayange iki awal bengi tegese durung turu. Jadi sembayang tarawih bagusnya berarti turu dikit berarti. Waktu tahajud kan. Bagusnya. Yang Kanjeng Nabi mesti jawab ilahi di asale kan. Kanjeng Nabi tengah bengi metu sing menuju masjid, ternyata nggur atas ngintil. Iku bengi, durun tas isa duduk. Bengi. Sahabat Umar kelilingnya bengi. Sahabat Umar keliling waya bengi. Waya lagi pada turu-turu lah. Ning masjid sembayangnya pating templok wonge kabeh keruang. Mulane sembayang tarawih iki jakang paling bagus ya akhirul laili, akhir bengit berarti pas waktu sahur ka jam 3-an. Wa kana nasu yakumuna awala sementara kebanyakan masyarakat sembayang tarawih biasanya ya awal bengi. Cuman kenapa awal bengi? Sebabnya lamun bengi beli kiyeng kowe itu ya. Iya, aku mending wong masyarakat biasa kan. Iya. Nah, ikulah asal usul ane sholat tarawih. Jadi sholat tarawih pada masa Kanjeng Nabi durung resmi. Sahabat kan nembeng intil gak beli keruan. Sahabat kan. Pas ketika Khalifah Abu Bakar ya angger kaya kuwen. Ketika Khalifah Umar nembe ana perubahan. Perubahan kan durung resmi. Sahabat Umar pertama kali ngerubah yaiku ngangkat imam kang aran Ubay bin Ka'ab. Iku gan salate masih awal bengi. Nah niku. Jadi ana salat tarawih jamaah pertama kali didiriakan pas pada waktu Khalifah Umar bin Khattab melalui imam kang aran sahabat Ubay bin Ka'ab. Wal hadithul madhkur apa je hadis mau ka maksude? Dalilun ala anna tarawiha la tusalla jama'atan ba'da tilkal layalil arba' fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam illa an jama'ahum Umar ala imamin wahid. Maksudnya hadis pun jelaskan bahwa salat tarawih selama patang bengi ketika ning zaman Kanjeng Nabi durung dianjuraken jamaah. Pas ane jamaah ketika rencanai sahabat Umar bin Khattab lewat ngangkat imam Ubay bin Ka'ab. Yaitu imam setunggal. Walida, nah
Dengan demikian, walida zahaba ba'dul ulama al-mutaqaddimin ila anna fi'laha furada fil baiti afdalu liqaunihi sallallahu alaihi wasallam wa ghaba ala dzalik wa tuwfiya wal amru ala dzalik hatta madha sadrun min khilafati Umar ibn al-Khattab. Keranten datang hadis wau nuduhaken bahwa selama patang bengi salat tarawih iki beli jamaah, mulane sebagian ulama mutaqaddimin nerangaken bahwa salat tarawih dhewekan ning umat lebih bagus daripada jamaah ning masjid. Kijar ning kene, tapi enggak jaga pragat ngaji dun pragat. Ba'dul ulama, sebagian ulama mutaqaddimin nerangaken berpendapat bahwa anna fi Allah salati tarawih furada fil bait afdalu. Salat tarawih didewekan ning omah iku lebih utama daripada ning masjid jamaah sebab Kanjeng Nabi be bengene mekoten. Sampai ning permulaan Khalifah Umar bin Khattab. Iki ulama kang berpendapat mekoten. Jadi ulama anak kang berpendapat bahwa salat tarawih bagusnya didewekan ning omah sebab Kanjeng Nabi bengene mekoten lakonane. Iku ulama ba'dul mutaqaddimin. Wa qad i'tarafa Umaru radhiyallahu ta'ala anhu bi annaha ayil jamaah fit tarawih mafdulatun kama marra. Sampai Umar bin Khattab menerangkan bahwa salat tarawih jamaah iki kurang begitu menonjol bagus daripada salat tarawih dhewekan. Iki lamun deleng ning sejarahe. Jadi Kanjeng Nabi asal mulai ke salat ning bengi Ramadan dhewekan ana ngintil ga embuh meluan dhewek. Jadi intinya mah selama patang bengi ning malam Ramadan Kanjeng Nabi salate dhewekan. Mulane salat tarawih iki jare ba'dul mutaqaddimin bagusnya dhewekan ning umat. Sahabat Umar yang mengakui memang dhewekan ya bagusnya. Wa bihadza qala di antara ulama kang berpendapat bahwa salat tarawih iki bagusnya dhewekan ning umat yaiku di antaranya Imam Malik. Wa bihadza qala Malik wa Abu Yusuf wa ba'du Syafi'iyah wa dhahaba akharun ila anna al-afdal fiha an tuf'ala fil masjid. Jadi di antara ulama kang berpendapat bahwa salat tarawih bagusnya furoda dhewekan ning omah yaiku Imam Malik bin Anas. Imam Malik iki guru Imam Syafi'i, Abu Yusuf yaiku murid Imam Abu Hanifah, terus maning sebagian dari imam-imam kang madhab Syafi'iyah. Wa dhahaba akharun. Namun wonten mali ulama-ulama sanese kang berpendapat boten mekoten, tapi ila annal afdala fiha antuk ala fil masjid jama'atan. Salat tarawih kang paling utama jamaah ning masjid. Jare ulama kaping loro iki. Annal afdala fi salat tarawih ialah antuk ala fil masjid jama'atan. Kang paling utama salat tarawih ialah ning masjid jamaah. Mengapa? Likaunihi sallallahu alaihi wasallam sallamahu nasun fitil kalayali. Sebab Kanjeng Nabi waktu sekun salate akeh sahabat sing melu ngintil. Kanjeng Nabi meskipun rencana dhewekan, tapi ternyata ning guri akeh sahabat sing ngintil, berarti kan jamaah. Jare ulama kinki alasane. Wa qarruhum ala dzalik, ulama sahabat yang mengakui bahwa Kanjeng Nabi iki ketika ning malam Ramadan salatnya meskipun sing omahe niate dhewekan ternyata akeh sing ngintil ya sahabat pada buru, pada ngakui. Wa inna ma tarakahu limanan. Terus kenapa kok Kanjeng Nabi ning malam terakhir ternyata beli metu jamaah bareng karo sahabat. Metu-metu ketika ngimami sembahyang subuh. Kan lagi ini hadis muka. Kenapa Kanjeng Nabi ketika ning malam-malam sahabat kang wis kebok ning masjid beli gelem metu nyolati salat subuh ngimamika. Oh sebabe wa inna ma tarakahu limanan ana tujuane. Apa tujuannya? Tujuannya Kanjeng Nabi beli metu jamaahku karena khawatir bokatan salat bengi kowe disangkai wajib. Laman gal bengi Kanjeng Nabi aktif ning masjid ka. Qad amina biwafatihi sallallahu alaihi wasallam, sementara sasampun Kanjeng Nabi wafat kekhawatiran kayakun Islam kamaning. Wa huwa khasyatul iftirad. Wa bihadza qala Syafi'iyah wa jumhur ashabi wa Abu Hanifah wa Ahmad wa ba'dul Malikiyah menyatakan salat tarawih bagusnya jamaah ning masjid. Berarti ana rong pendapat niki. Salat tarawih je bagusnya jamaah tadewekan. Jare ba'dul mutaqaddimin, jare ulama pertama di antaranya Imam Malik, Abu Yusuf, sebagian ulama kang madzhab Syafi'iyah mengatakan bahwa salat tarawih bagusnya dewekan ning omah. Kenapa? Sebab Kanjeng Nabi bengene salate dewekan. Ngintil moten karena wonge pada ngintil dewek.
ana sing ngitil moten. Iku pertama. Ulama kaping loro do boten salat tarawih bagus ya jamaah masjid. Alasane Kanjeng Nabi meskipun senguma metu ning masjid dhewe kan ternyata ning masjid akeh sing ngintil. Alasan kaping loro oke. Jamaah. Nah, ana dene beli mutuhe Kanjeng Nabi mah karena duwe alasan yaitu khawatir salat bengi diarti sangka wajib lamun Kanjeng Nabi enggal bengi metu ka. Sementara sawise Kanjeng Nabi wafat salat bengi iki pasti sahabat masangara meyakini bahwa bengi iki salat wajib lah. Sebabnya ulama sahabat iki pada ngerti. Jadi saat sampune Kanjeng Nabi wafat, iki para sahabat meskipun sembahyang bengi aktif di masjid, iki pasti orang bakal meyakini bahwa sembahyang bengi hukumnya wajib sebabnya sudah ngerti kabeh. Mulane salat tarawih iki hukumnya kang paling utama jamaah fil masjid. Iki menurut kebanyakan ulama madhab Syafi'iyah, terus maning madhab Abu Hanifah, madhab Imam Ahmad bin Hanbal, termasuk sebagian dari ulama madhab Malikiyah. Keterangannya wonten datang kitab Kashfut Tabarih di Bayani Salat Tarawih. Iku asal usul tarawih. Wa'lam annahu yuta'ayyanu hamlu qawlihi Umar ay Umar fil haditsil madhkur bid'atun ala jam'ihi lahum ala muayyanin wa ilzamihim bidzalik la annahu arada annal jama'ata bid'atun fa innahu sallallahu alaihi wasallam qad jama'a bihim kama arabta kada fi subul salam. Wonten keterangan datang kitab Subul Salam yaitu karanganna Imam Muhammad bin Ismail Al-Kuhlani nerangkan bahwa ucapane sahabat Umar sengucap ni'mal bid'atu hadhihi. Tegasnya pada waktu sahabat Umar lagi keliling kalian sahabat Abdurrahman bin Abdul Qori, malam pertama sahabat salate masih pating pencar anakan jamaah, anakan dewekan, malam berikutnya dikumpulakan, akhirnya sahabat Umar ngomong kinlih bid'ah yang paling bagusku. Iki maksudnya bid'ah ialah ngumpulaken salat tarawih ning imam siji. Dudu jamaah tarawih bid'ah dudu. Jadi kula mau ngomong muka ditarik maning. Jadi sholat jamaah tarawih iki dudu bid'ah. Kang bid'ah iki lamonan imame siji be mungkun be digenti-genti. Iku kang bid'ah, tapi bid'ah kang sae. Jadi kata-kata sahabat Umar bid'atun iki diarahkan ala jam'ihi lahum ala muayyan wa ilzamihim bidzalik. Iku nentuaken satu imam kang harus kun be sing imam tarawih. Iku maksudnya la annahu arada anal jamaah bid'ah, ora berarti jamaah tarawih bid'ah boten. Kenapa? Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qad jama'a bihim kama arabta, sebab Kanjeng Nabi iki waktu sengene ngumpulaken sahabat salat bareng. Jadi walhasil jar ning kene jar kitab Subul Salam bahwa kang dimaksud bid'ah ning ucapane sahabat Umar ni'mal bid'atu hadzi, bid'ah yang paling bagus kukian, itu maksudnya ialah ngumpulakan taraweh lewat imam siji, khusus imam siji kun bae. Dudu ning jamaah, ari jamaah mah dudu bid'ah. Kang bid'ah iki ngumpulak ngangkat imam khusus kun lho. Kang bid'ah, tapi bid'atul hasanah, bid'ah kang sae. Nah niku wis niki. Ari hukum tarawih kuwi apa? Sunnah mah sunnah lah, sunnah jelas sunnah. Wonten keterangan saking kitab kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah, kene wa alam anna sholatat tarawih indana ay nahnu syafi'iyah bal wa fi madhhabi ahli sunnah wal jamaah 20 rakaatan. Sekian rakaat dikit. Rakaatnya salat tarawih itu jatira, rakaatnya. Kan kadang-kadang berselisih, anak kang ngomong 8, anak kang ngomong 20, kang bagus endi? Wis bagus kabeh lah itu ya. Kang lebih bagus kang harus sembahyang. Pokoknya umat Islam iki ana rong pendapat masalah hitungan rakaat tarawih. Ana sing ngomong 20, ana sing ngomong 8. Sekin kang paling kuat ku jendi. Wa alam anna sholatat tarawih indana nandu syafi'iyah. Sholat tarawih menurut pendapat madhab syafi'iyah, termasuk Ahlussunnah wal Jamaah lah, termasuk NU lah, termasuk Ahlussunnah wal Jamaah NU, PKB maksudnya 20 rakaatan 20 rakaat. Jadi sholat tarawih menurut NU Ahlussunnah wal Jamaah iku jumlahe 20 rakaat. Dudu 8 dudu.
Wa hiya sunnatu ainin, salat tarawih hukumnya sunnah ainiyah, sunnah pisan. Tegese sunnah kang bisa diwakilaken berarti. Muakkadah lirrijal wan nisa indal Hanafiyah wasyafi'iyah wal Hanabilah wal Malikiyah. Jadi menurut mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah salat tarawih hukumnya sunnah ainiyah. Menurut mazhab Hanafiyah, Syafi'iyah, Hanabilah, Malikiyah salat tarawih hukumnya sunnah muakkad. Ku bedane. Berarti lebih kuat sunnah ainiyah berarti. Wa tusannu fihal jama'atu ainan inda Syafi'iyah wal Hanabilah. Menurut madhab Syafi'iyah lan madhab Hanabilah tegese Ahmad bin Hambal, salat tarawih iki hukumnya sunnah jamaah. Jamaah hukumnya sunnah ainiyah. Wal jama'atu fiha indal Malikiyah mandubah. Tapi menurut Imam Malik hukumnya cuman sunnah biasa. Menawi jare madhab Syafi'iyah karo Ahmad bin Hambal salat tarawih hukumnya sunnah pisan lah, sunnah ainiyah. Menurut segolongan madhab Malikiyah hukumnya mandubah, bagus, sunnah tapi biasa baik. Wa indal Hanafiyah sunnatun kifayah li ahli hayyi. Tapi menurut madhab Hanafiyah salat tarawih hukumnya sunnah kifayah. Tegese lamunan wis ana wong kang jamaah kang sejene ora kudukan jamaah maning. Iku sunnah kifayahku. Kebalapan kan? Jadi lamun jari Imam Syafi'i karo Imam Hambali sembayang tarawih hukumnya sunnah ainiyah. Lamun wis ana wong sembayang jamaah kang sejene jamaah durung gugur masih sunnah jamaah maning. Sebabnya sunnah jamaah kanggo dedewekan. Tapi lamun menurut Imam Hanafiyah sunnah kifayah. Lamun wis ana kang jamaah sejene ora kudu kan jamaah maning dewekan enggak boleh apa-apa. Sebabnya wis nyukupi wis ana kang mewakili jamaah. Iku jare madhab Hanafiyah li ahli hayyi bagi penduduk, bisa berlaku nggo penduduk. Kalau qoma bantuhum saqatat talabu alal bakin bulane lamun wis ana rombongan kang lampai salat tarawih jamaah ya wis sejene ora kudu kan jamaah maning, ya wis ana kan jamaah aja. Iku maksude sunnah kifayah. Jadi walhasil bahwa salat tarawih iki sunnah jamaah, hukumnya jamaah kunku ana ngomong sunnah ain, ana ngomong sunnah kifayah, ana ngomong sunnah biasa yaitu mandubah. Iku hukumnya jamaah salat tarawih. Wa qad athbata sunniyatahal a'immatu bi fi'lin nabiy sallallahu alaihi wasallam faqad rawa asy-syaykhaani annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil laili layaliya min ramadhana wa hiya thalathun mutafarriqa lailatul thalithi wal khamisi wasabi'i wal 20 wa shalla fil masjidi wa shalla an-nasu bi salatihi fiha wa kana yusalli bihim 8 raka'atin ay bi 4 taslim A'immatul arba'ah tegese para imam kayak Imam Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris, Imam Ahmad bin Hambal iki menetapkan bahwa sholat tarawih iki hukumnya sunnah meskipun sunnah macam-macam. Ana kang sunnah ain, ana kang sunnah kifayah, ana kang sunnah biasa mandubah, tapi kang jelas kabeh ulama sepakat bahwa sholat tarawih hukumnya sunnah. Sunnah apa? Sunnah karena dasarnya ndeleng bengene Kanjeng Nabi iki nglakoni. Ning bengi malam Ramadan Kanjeng Nabi metu sanggo mamarane masjid sembayang masjid ternyata aku semintil. Nah iku nuduhaken bahwa sembayang bengi ning dalu Ramadan hukumnya sunnah. Fasala fil masjid wasalan nas bi salatihi fiha wa kana yusalli bihim 8 raka'atin ay bi 4 taslimatin. Kanjeng Nabi salate 8 rakaat. Nah niki Kanjeng Nabi ketika ning masjid salate 8 rakaat. Wa yukammiluna baqiyaha fi buyutihim hatta tutimma 20 rakaatan. Cuman bae sawise sembayang karo Kanjeng Nabi ning masjid 8 rakaat, para sahabat ning ngemalu pada nutugaken dedewekan. Nutugaken 20. Jadi ning masjid ketika jamaah karo Kanjeng Nabi mung 8, pas ketika pada balik ning omah pada nutugaken dedewekan sampai 20 rakaat.
Buktiye, fakana yisma'u lahum azizun ka azizin nahli. Buktiye, ning sekitar ume sahabat iki rame krungue kaya suara tawon, saking akeh wong sembayang ning ume masing-masing. Jadi sasampune sembayang jamaah 8 rakaat sareng Kanjeng Nabi ning masjid iki pada balik didhewekan ning omah pada nurusaken didhewekan. Saking ramehe sembayang ning omah didhewekan sampai ning jaba omah suara ateng. Pating kresek lah. Pating kresek suara wong sembayang ning omah. Jadi maknane meskipun sahabat iki salat karo Kanjeng Nabi ning masjid namung 8, tapi ning omahe ditutugaken sampai 20 rakaat. Jadi salat tarawih iki maknane 20 rakaat. Wa min hadza yatabayyanu anna al-masyhur annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja lahum 3 layal wa hiya lailatu 23 wa 25 wa 27 wa lam yakhruj lahum lailata 29 wa innama lam yakhruj 'alal bila rifqan bihim wa kana yusalli bihim 8 rakaat lakin kana yukammiluna 20 fi baitihi wa kana sahabatu tukammiluha kadzalika fi buyutihim bidalili annahu kana yasma'u lahum azizun ka azizin nahli. Wa innama lam yukammil bihim al-ishrina fil masjid syafaqatan alaihim. Kenapa Kanjeng Nabi sembayangnya beli 20 beni masjid kabeh? Mungkin alasan aja. Kenapa Kanjeng Nabi ketika sholat dalu Ramadan ning masjidnya mung 8 rakaat? Kang jamaah para sahabat eka. Selesai walu pada bubar balik ning omah pada nutugaken dhewekan. Kenapa? Oh, alasane rib kok syafaqatan alaihim. Kanjeng Nabi iki welas. Lamonan di pasar 20 malas buatan pada pegelen. Mulane karo Kanjeng Nabi sembayange mung 8 rakaat. Cuman bae sahabat ketika balik ning omah pada nutugaken dedewekan. Sampai 20 buktiye ning arapan omah suara rame pating kresek suara wong sembayang lah. Wa min hadza yatabayyanu anna 'adadaha laysa khasiran 'ala 8 rakaat allati shallaha bihim bidalil annahum kanu yukammilunaha fi buyutihim. Nah dengan demikian maka sholat tarawih ikut ora berarti mung 8 tapi sholat tarawih iki 20 rakaat. Iki alasane. Bokatan anak ngomong kah, lho je Kanjeng Nabi waktu sengene je sholat ning masjid karo sahabat itu mung 8 moten jamaah ning masjid. Kenapa? Saking welase Kanjeng Nabi. Tekan umamah para sahabat pada nutugaken didewekan. Bukti ya ketika keliling ning umah sahabat ning ngarepe umah iki krungu akeh suara pating kresek. Suara sahabat kang pada nutugaken salat didewekan kah. Welan suara lah. Jadi salat tarawih iki 20 rakaat. Wa qad bayyana fi'lu Umar radhiyallahu ta'ala anhu anna adadaha 20 haitsu annahu jama'a an-nasa akhiran ala hadzal adadi fil masjid wa wafaqahu as-sahaba ala dzalika wa lam yujad mukhalifun mimman ba'dahum min al-khulafa'ir rasyidin ay wastamarru yusallaunaha jama'atan 20 rakaatan. Tegese sembayang 20 rakaat akhire diresmiaken ning sahabat Umar, pendapatnya sahabat Umar langkah nyangkal. Jadi sahabat sepakat apa kang direncanakan ning sahabat Umar iku sembayang tarawih 20 rakaat dikumpulaken dari siji ning masjid. Iki sahabat sajene termasuk khulafair rasyidin langkah nyangkal. Nggih sepakat lah ning pendapatnya sahabat Umar. Jadi salat tarawih iki resmi jumlahe 20 rakaat sunnah berjamaah. Wa fi riwayatin anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu amara Ubayyan wa Tamim ad-Dari yakumani bin nasi bi 20 rakaatan. Siji riwayat nerangaken bahwa sahabat Umar bin Khattab pernah ngongkon sahabat Ubay bin Ka'ab karo sahabat Tamim ad-Dari. Jadi wonten sahabat namanya sahabat Ubay bin Ka'ab, kalian sahabat Tamim ad-Dari dikongkon ning sahabat Umar supaya ngimami sembahyang tarawih 20 rakaat. Iku dikongkon. Wa qad rawa al-Baihaqi bisnadin sahihin annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar. Peristiwa pun pas terjadi pada waktu Khalifah Umar bin Khattab. 20 rakaatan salat 20 rakaat. Berarti riwayatin anna Aliyan radhiyallahu anhu kana yu'ammihim bi 20 rakaatan wa yutiru bi 3. Malahan menurut riwayat sejenis sahabat Ali bin Abi Thalib sembahyang tarawih ketika ngimami 20 rakaat ditambah witir 3 berarti 23 rakaat. Iki kan ada dalile. Jadi sahabat Ali ketika ngimami tarawih 20 tarawih eta ditambah 3 witir berarti 23 rakaat. Iki sahabat Ali.
Walaqad sanna Umaru hadza ayil 20 rak'atan wa jama'an nas ala Ubay bin Ka'b fa shallaha jama'atan wa sahabatu mutawatiruna minhum Utsman wa Ali wa Ibnu Mas'ud wal Abbas wa Ibnu wa Talhah wa Zubair wa Mu'ad wa ghairuhum minal muhajirin wal ansari radhiyallahu ta'ala anhum. Sahabat Umar ketika ngumpulaken para sahabat sejene supaya sholat raweh di imami ning Ubay bin Ka'ab iki sahabat langkah nyangkal pada jamaah kabeh termasuk sahabat Utsman melu jamaah. Termasuk sahabat Utsman, sahabat Ali bin Khattab, Ibnu Mas'ud, Abbas, sahabat Abbas, Abdullah bin Abbas, sahabat anake terus maning Talhah, Zubair bin Awam, Mu'ad lan sejene iki termasuk sahabat muhajirin, sahabat ansor iki kabeh jamaah salat tarawih ning imam kang aran Ubay bin Ka'ab. Sahabat pengen nglakoni berarti 20 rakaat. Wa ma radda alaihi wahid minhum langsung nyangkal wong sijigan. Kampanye basakin ke. Wa ma radda alaihi wahid minhum di antara sahabat sing akeh moka sijigan langsung nyangkal. Yang lakoni kabeh. Bal sa'aduhu wa wafiquhu tetapi gotong royong dan mendukung pendapat Umar bin Khattab wa amaru bidzalik lan nganjuraken mangkon makoten. Wa nahnu ma'asyiral ahli sunnah wal jamaah nattabi'uhum wa naqtadi bihim. Nah, kula saran panjenengan sebagai ahli sunnah wal jamaah cuman melu mawon. Cuman ngintil lah. Karena memang bengenes kaya punya kari melu bae. Ora usah repot-repot berarti. Naqtabi'uhum kari melu bae, wa naqtadi bihim ya melu apa jare wong bengen bae. Apa sih? Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabi kan nujum ya ayyihim ihtadaitum. Jadi Kanjeng Nabi, sahabate Kanjeng Nabi iku ibarat lintang. Melu sahabat endi bae iki bakale oli pituduh. Bi ayyihim ihtadaitum lewat sahabat endi bae sampean anut ihtadaitum sampean bakal oleh hidayah. Tegese sampune wafate Kanjeng Nabi ya melua care para sahabat. Sahabat kaya kun ya pelun kaya kun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin abdu 'alaiha bin nawajib. Jadi Kanjeng Nabi sampeyan kabeh melua ning tingkah laku kula lan tingkah laku para khulafa'ir rasyidin kang oli pituduh. Cekelen kang kuat. Tegese sasampune wafate Kanjeng Nabi ya peluana kintilan sahabat sasampune Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi ndawaken maning iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Sasampune wafate kula dari Kanjeng Nabi peluan wong loro kunku, yaitu sahabat Umar bin Khattab karo sahabat Abu Bakar. Bareng Umar bin Khattab kaya kun ya berarti dikintil berarti. Jadi Kanjeng Nabi iqtadu bil ladaini min ba'di. Sampeyan kabeh meluan ning wong loro sawi sampune kula wafat. Sapa wong loro kunku? Abi Bakrin wa Umar. Bareng sahabat Umare trawehe ngumpulaken ning ngumpulaken ning masjid, sahabat ngumpulaken kon jamaah 20 rakaat. Ya berarti kula kan lamun pengen melu kaya kun ya pada 20 rakaat berarti. Wa fil mizani li syarani wa min dzalik qalu Abi Hanifah wa Syafi'i wa Ahmad radhiyallahu ta'ala anhum anna salat tarawih di Ramadan isruna. Dengan demikian maka datang kitab Mizan Al-Mizan karangan Imam Asy'arani menerangkan bahwa Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad berpendapat sepakat salat tarawih 20 rakaat. Jadi Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal sepakat bahwa salat tarawih ning bengi Ramadan jumlah 20 rakaat. Dudu 8. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu al-ishruna lahum ahabu ilayya. Jadi Imam Syafi'i salat tarawih 20 paling senengi ning kula. Iki jare Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu al-ishrun lahum ahabu ilayya. Salat tarawih 20 rakaat iku paling kula senengi. Wa naha fil jamaah afdalu lan salat tarawih jamaah paling bagus. Jadi salat tarawih jumlah 20 jamaah paling bagus, tapi lamun berjamaah gak sah. Wal hasilu annal a'immatal arba'ah ikhtaru anna adadat tarawih 20 rakaatan siwal witri. Wal hasil kesimpulannya bahwa para imam kang jumlahe wonten sekawan kayak Imam Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal sepakat bahwa hitungannya salat tarawih jumlahe 20 rakaat tanpa ngitung salat witir.
Biasanya kan 22 ya Bu ya. 22 iku ditambah witir 3. Jadi sholat tarawih iki ulama sepakat 20 kun ku tanpa ngitung witir. Bareng ana sing salate 11 ngitung witir pisan. Ya Muhammadiyah kan 11 salate, ngitung witir tarawih mung 8. Wal qailu anna adadaha 8 rakaatin kharikun limah taru wa mukhalifuhu fayambaghi ayyum bada kalamuh wa la yultafatu ilaihi wa laysa huwa min ahli sunnah wal jamaah alladzina hum al-firqatun najiyah wa hiya ma Rasulullah alaihi wa ashabu. Jadi jarang kene wong sing berpendapat bahwa salat tarawih iki jumlahe 8 rakaat iku berarti menyimpang sing ketetapan kang berlaku sangat bengen. Wal qail wong kang berpendapat anna adada hasamanu rakaat bahwa salat tarawih iki 8 rakaat iku darane kharikun wong kang menyimpang 5 terhadap apa ikhtaru yang dipilih oleh sahabat-sahabat zaman bengen. Wa mukhalifu termasuk menyimpang. Mulane payambari ayyum bada kalamu aja dianggap pendapate. Walil fatu aja dikintil pendapate. Tetep meluwe sembayange 20 rakaat. Iki jarang kene. Ya payambari ayyum bada kalamu omongane aja dianggap sembayang tarawih 8 semenang abae aja meluan. Wala yultafatu ilaihi walaysa aja dilirik tegese aja didukung semenang abae lah. Aja dikintil. Walaysa huwa min ahli sunnah sebab kun termasuknya duduk aturan ahli sunnah wal jamaah. Yaitu kelompok kang najiyah, kelompok-kelompok kang besuke bakal selamat. Yaitu kelompok kang ning kono berpegang teguh ning tingkah laku Kanjeng Nabi lan para sahabat sasampune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku traweh bisa niki. Jadi wong sing berpendapat traweh 8 iki ana alasane ana hadise lho. Jadi ana hadise kang dadi pegangan kang dadi rujukane wong kang berpendapat bahwa traweh 8 memang ana hadise. Ki hadise ki supaya ro. Wa amma man yaqulu anna sholatat tarawih 8 rakaat mustanidun ila hadits Aisyah. Pendapat ulama, pendapat wong kang salat tarawih iki muni 8 pendapatnya karena ngrujuke ning hadise Siti Aisyah, ana hadise. Radhiyallahu anha qalat Aisyah tu. Jare Siti Aisyah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rakaatan yusalli arba'an bi taslimataini fala tas'al ala husnihinna wa tulihinna thumma yusalli arba'an bi taslimataini fala tas'al ala husnihinna wa tulihinna thumma yusalli salatan qalat Aisyah qultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutira qala Rasulullah ya Aisyah inna ainayya tanamani wa la yanamu qalbi muttafaqun alaihi. Jadi ada keterangan bahwa cape Siti Aisyah Kanjeng Nabi ketika sembahyang bengi baik ning bulan Ramadan atau ning sejene pasti 11 rakaat. Kanjeng Nabi ketika sholat dalu baik ning sasi Ramadan atau sanese sasi Ramadan itu Kanjeng Nabi biasanya 11 rakaat. 11 rakaatku yusolli arba'an 4 rakaat jadi rong salaman. 4 rakaat dari rong salaman berarti 8. Berarti kan tinggal 3. Nah, terus ketika sembahyang 3 rakaat Kanjeng Nabi jadi rong salaman. Tapi Kanjeng Nabi sembahyang suwe. Falatas an husnihinna wa tulihinna. Kanjeng Nabi sembahyang 11 rakaat aja takon bagusnya suwe wis pokoke paling suwe paling bagus sembayangnya. Jadi sembayangnya Kanjeng Nabi 11 rakaat iku 11 iku ngaduk dia suwe, ya sembayangnya ya bagus, kusuwe nemen, 11 kan. Mulanya jare Siti Aisyah, la tas'al an usihina aja takon bagus ya Islam kabandingannya pokoknya. Wa tulihin aja takon suwe paling suwe kan Nabi sembayangnya. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Cuma ya soli talatan terus Kanjeng Nabi nutu genang 3 rakaat maning rong salaman. Nah Siti Aisyah takon, Kanjeng Nabi atana muqabla an tutir, Kanjeng Nabi panjenengan kus apakah sholat witir ku sadurunge tilem atanamu anata tilem panjenengan qabla antutiro apakah sampeyan ku turu dingin saderenge sholat witir atanamu anata tilem panjenengan qabla antutiro qala Kanjeng Nabi jawab ya Aisyah inna ainaya mata kula si meskipun merem enggak ati mah beli merem kujar Kanjeng Nabi aku
Ya Aisyah, inna ainayya tanamani, matai kula kang loro ki meskipun katone merem tapi walayana muqalbi ati mabli turu. Muttafaqun alaihi. Nah iku. Jadi alasane wong kang berpendapat bahwa tarawih iki ana walu yakun hadise. Kanjeng Nabi sembahyang bengi baik ning Ramadan atau ning sejin Ramadan iki 11 rakaat 11 kunku kang 11 kunku. Kang rong salaman ana papat, kang rong salaman ana 5, kang salaman ana 1 rakaat terakhir ka. Nah iku hadis kunku disangkal ning NU. Disangkal ning wong NU lah. Alasane Muhammadiyah ya hadis kan mau ka alasane ka. Kenapa tarawih 8? Kenapa sholat tarawih 11? Jumlah totalnya ka. Ya kan hadis lah. Tapi disangkal ning wong NU. Alasane wong NU iki. Lakin hadzal istinadu indana ma'asyir ahli sunnah wal jamaah la yasihu. Belisah sandaran hadis kun. Jadi alasane wong Muhammadiyah bahwa tarawih iki ana 11 karo witir. Sandaran yang hadis kun iki jare wong NU belisa sebab hadis kun beli layak digawe dalil sebagai sandaran salat tarawih. Mengapa? Li'anna mawdu' al-hadits huna fi ma yabharu huwa salatul witri, sebab hadis kun ku jelas nerangaken salat witir dudu tarawih. Kan 11 rakaat. Barang witir akeh 11 rakaat akeheku. Wong NU jawab bahwa hadis kun ku hadis kang nerangaken salat witir dudu tarawih. Sementara wong Muhammadiyah juga hadis kun alasane. Wa ma'lumun indana annal witru aqallu rakaatun wa aktsaruhu 11 rakaatan. Sementara kita wis maklum wis ngerti bahwa witir paling setiga siji paling akeh 11. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam innama kana iddaka yusalli ba'da naum arba'an bi taslimataini wila'an thumma arba'an ukhra bi taslimataini aydan wila'an thumma thalatan bi taslimataini kadzalik wa yadullu ala annaha salatul witri. Iku nuduhaken bahwa kunku salat witir. Nah iku ini bukti ya. Wa yadullu ala anna salatul witri. Bukti ya ki. Kenapa kok hadis maukah disebut sebagai hadis salat witir? Bukti nomor 1. Awalan, qaulu Aisyah radhiyallahu anha lahu sallallahu alaihi wasallam. Yaiku bukti nomor 1 takone Siti Aisyah ning Kanjeng Nabi jare Siti Aisyah, "Wahai Kanjeng Nabi, atana muqabla antutiro." Atana muqabla antutiro. Apakah jenengan apa tilem saderenge salat witir? Fa inna salat tarawih tuf'alu ba'da salatil isya wa qabla al-naumi. Sementara sholat tarawih iki dilakonane sawise sembahyang isya sadurunge turu. Sementara Siti Aisyah takone atana muqabla antutiro witir. Mulane jelas hadis kunku tentang sholat witir dudu tarawih. Tanian anna sholat tarawih la tujadu fi ghairi Ramadan. Nomor loro kang menyangkal bahwa hadis kunku tarawih ialah sholat tarawih cuman anai ning bulan Ramadan, sementara ning hadis kun Kanjeng Nabi sembahyang 11 ku muniye baik ning Ramadan atau ning sejene Ramadan. Berarti jelas witir maulah. Buktinya baik ning Ramadan atau ning sejene Ramadan, sebab tarawih ning Ramadan bae anae. Salisan annal Bukhari wa al hadits al madhkur fi sholatil witri. Nomor 3, Imam Bukhari naro hadis kunku pas ning bab witir anae, dudu ning bab tarawih. Jadi Imam Bukhari ini hadis Bukhari naro hadis kun iki ditaruh ning bab sholatil witri, dudu bab sholat tarawih. Padahal Imam Bukhari wong alim. Lamun hadis kun ku tarawih, Imam Bukhari mangsangaran naro ning bab witir, pas ning bab tarawih naroe. Ning tulisan kitab ka. Nah, itu pendapatnya Ahlussunnah Jamaah. Wa fi Sunanil Baihaqi bi isnadin sahihin kama qala Ibnu al-Iraqi bi syar'i taqribi an Sa'id ibn Yazid radhiyallahu anhu qala kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu fi syahr Ramadan bi 20 rakaatan. Menurut Sunnah Baihaqi kaya Imam Ibnu al-Iraqi ngomongaken ning kitab Syarah Taqrib sang Imam As-Sa'id bin Yazid bahwa sahabat pada zaman Umar bin Khattab iki salat tarawih akeh 20 rakaat ning bulan Ramadan. Warwa Malik fil Muwatta bahkan Imam Malik ning kitab Al-Muwatta an Yazid ibni Roman qala kana an-nasu yaqumuna fi zamani Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bi 23
Wa jama' al-Baihaqi bainahuma bi annahum kanu yutiruna bi talatin. Ning kitab Al-Muwatta karya Imam Malik bin Anas guru Imam Syafi'i nerangaken bahwa para sahabat pada zaman Umar bin Khattab iki sembayange 23 rakaat. Kunku gabung karo witir 3 rakaat. Iku 23 tapi digabung karo witir 3 rakaat kang dilakoni sekining oleh ibu-ibu. Wa qala al-Allamatul Qastalani fi Irsyadis Sari li syarhi Sahih Bukhari. Kian maning. Jare Imam Al-Qastalani datang kitab Irsyadus Sari syarah kitab Sahih Bukhari nerangaken wal ma'rufu wa huwa alladhi alaihi al-jumhur annahu ay adada rakaatil tarawih 20 rakaatan. Menurut pendapat kang masyhur kang didukung ning wong pirang-pirang ialah tarawih jumlahe 20 rakaat. 20 kunku bi asyri taslimatin kelawan 10 salaman. 20 rakaat jadi 10 salaman. Berarti 2 rakaat salam mulane beli kena 4 rakaat salaman. Tarawih ku beli kena. Bi asyri taslimatin wa dzalika 5 tarwihatin. Kullu tarwihatin 4 rakaatin. Bi taslimataini ghair witri wa 3 rakaatin kada fi hujjati ahlussunnah wal jamaah. Jadi salat tarawih jumlah 20 rakaat, 20 rakaat jadi 10 salaman berarti 2 rakaat salam. Nah, 20 rakaat ki jadi 5 tarawehan. Setiap satu tarawih jumlah 4 rakaat. Tanda tarawih bakal bisa kalau al-khalifatuka. Iku tarawih ya Bu ya. Tandae iku. Nah, 20 kun tanpa ngitung salat witir. Faraon. Fasemiyat kullu arba'in minha ay minat tarawih tarwihatan li annahum kanu yatarawahun akibah ayastarihuna ba'da kulli arba'in raka'atin. Kenapa kok diarani salat tarawih? Kenapa masing-masing 4 rakaat diarani tarawih diarani tarawih? Sebabnya setiap 4 rakaat iki saden suwe lerene. Kan maca amin dingin donga dingin. Jadi ngapane lah, kenapa kok salat kun diarani salat tarawih? Sebabnya salat kun akeh lerene. Setiap 2 rakaat salam ngapane kan. Jadi kenapa setiap 4 rakaat diarani tarawih? Sebabnya setiap 4 rakaat iki ning kono lerene sadan suwe, yaiku maca donga dingin terus maning ditambah karo al-khalifatuka. Kenapa diarani salat tarawih? Sebabnya salat kun akeh istirahate, akeh salame lah, akeh dodoke. Iku keterangan saking kitab Fathul Wahhab karangane Syekhul Islam Abu Zakaria Al-Ansori. Wa alam anna salat tarawih seniki salat tarawih iki baguse pirang rakaat salame. Meskipun sekilas iki tapi rakaatan anaka. Kena beli salat tarawih 4 rakaat lu salam sepisan. Ya kena beli tarawih 6 rakaat salam sepisan. Iku kena beli. Nah jarang kene wa alam anna salat tarawih masna fi madhhabi ahli sunnah wal jamaah wa syafi'iyah. Menurut madhab ahli sunnah wal jamaah madhab syafi'iyah berpendapat bahwa salat tarawih iki setiap 2 rakaat uluk salam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul laili matna fa idza khasya ahadukum as-subha shalla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad shalla. Jadi Kanjeng Nabi, salat bengi iki setiap 2 rakaat uluk salam. Salat bengi setiap 2 rakaat uluk salam. Lamun khawatir tangi subuh ya wis witire langsung bae. Aja engko akhir bengi bukatan ko eblit sempet tangi. Fa idza khasya ahadukum as-subha shalla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad shalla. Lamunan salat witire watire kowe beli sempet karena tangnya terlambat, ya wis witire langsung bae selesai salat tarawih kampane kan. Kayak kang berlaku lah. Mulane lamunan ana wong salat tarawih 20 pragat langsung metu beli witir ya jadi panglo. Sebab witir bagusnya akhir. Kun sibukatan biasa tangi bengi di Surabaya ora apa-apa. Jadi ana salat witir sawise tarawih ki nyadangi bokatan benginya beli bisa tangi. Terutama bagi orang awam. Itu terutama bagi orang awam. Wajibu at-taslimu min kulli rak'ataini li annaha waradat kadzalika fala shalla arba'an minha ay tarawih bi taslimatin lam tasihha bi khilafi sunnati dhuhri wal asri wad duha wal witri wal farqu anna tarawih syuri'at fiha al jamaah fa ashbahat al faraid fala taghayyura amma waradat wa dzalika qaluhu asy-syafi'iyah kama fi tafatul mu'in wa kifayatil akhyar. Jadi gampane
Salat tarawih iki wajib setiap 2 rakaat uluk salam. Lamun salat tarawih 4 rakaat sesalaman maka lam tasihha salatuh. Iki dari kula duduk. Jara kita Fathul Mu'in, jara kita Kifayatul Akhyar, lamun salat tarawih 4 rakaat salam beli dadi salat tarawih. Berarti wajib 2 rakaat uluk salam. Berbeda lamun salat sunah sejene. Salat duha aja, 4 rakaat salam ya beli apa-apa duha sih. Witir ya beli apa-apa. Asar, jaran kene mah beli apa-apa. Sunat zuhur beli apa-apa ya Bu ya. Jaran kene mah. Tapi lamun tarawih iki beli kena 4 rakaat salaman, iku belisa. Sebabnya salat tarawih iki salat kang memang dianjuraken. Sehingga aturannya wis baku ora kena digeser-geser. Ora kena dirubah-rubah lah. Iku sesuai karo pendapat imam atau para ulama-ulama kang bermadhab Syafi'iyah kama fi Fathul Mu'in wa Kifayatil Akhyar. Nah nikulah sekilas tentang persoalan masalah salatut tarawih. Iku masalah keterangannya. Saking kula semanten mawon muga-muga bermanfaate. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantakunnya mangga. Awan lang bisa.